Tak keder-keder masuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman. Masih bersama kami Megi Duta Channel. Wah seperti tak keder-keder ini di malam hari teman-teman. Mau ceritane bernyuluh kecot. Tapi di sepurane ya teman-teman ya. Iki mau enggak tak sepil nih pas beda ini. Iya nek Mas Tito, enek Pak Pelan. Pak Lan pas waktu tak keder-keder Pak Lan iki Pak Lan. Iki bagi iki tengah wengi Pak Lan ya. Ini lagi. Jadi dikecot nanti baunya iki mau. Ini bumbunya ready. Oke, kita tak sepilih boleh. Dicotnya pas sama ini. Kira dibumboni boleh lagi. Ini kira dibumboni. Bisa harus dimasak ya ta. Masuk. Dibumboni dulu. Oke. Garam dulu. Diparing garam Cina. Secukupnya. Yes. Cek dulu ya. Ini. Kabeh disai sik dulu. Resi ya. Ngantuk. Ambu yo ngantuk. Disai sik ya toh. Lumayan boleh mau. Lah. 3 kilo. Ya 3 kilo ya. Oh iya bener lah. Lah 3 kilo. Nggak tak kebon no. Ada kebon. Kira nguleke bumbuke iso ora kae. Dia kayak gendang iki. Pak Lan turu ya. Lan dolan HP kae. Tenan ora bilang nguleke. Ya lop. Oh. Bola sisa ngene ya nang ngulek. Oh iki. Pengertiane piye iki engko? Ngene iki saiki ndang ora apa-apa iki. Waduh. Oke. Wis kaya blender iki. Bingkol iso malih apa ora begitu sak nembeyane iki. Begitu sak menul bola. Iki piye lak malih iki engko? Kan diwalek ora yo. Enggak ngiler belas. Wah, sak nembeyane. Iku ya iki ya sapa sing mangan. Kuwi nom-noman kuwi mburi kae. Bosok. Mari. Iki persidawane mau bola. Iki mau wis nganu iki wis disisene rene bola iki mau. Iki butuh nganu iki mau iki. Ora iki mau nganu berkat amin-amin. Tutupi ya bola. Kayak men gak laler yo. Heeh, tapi lek isuk sampai sore, masa laler turu ya ini. Gak ngaten apa, paling kok kedinginan to. Heeh. Nganu kemulan Maling arah-arah sen. iki wis tak ombak ora mau iki. Ayo no. Satu, dua, Yo. dua, satu, Sembarang manut 3, 5. 5, 1 atau 2 ngono. Aku Atau ya mau lepok mau. Ada.
nggih masak sone ya bola. Oke, ini kene ya. Sip. Ini pengapian. Pengapian saiki. Oh. Pengapian sik bola. Wah, kayak kayu itu wes dapur ki. Ki piye iki lak nyumet ki lho. Dicowok tuh kabeh Garing sing kuwi tak pilih ya. mau asli Asli. oh ndi mau langgaran ngono walah Gede-gede sih. Males. Mas itu sama nggih anu men to jek enom golek dhuwit iki opo ta duwite Mas itu kirapi kirapi enggak apa jek enom ganteng kok pinter golek dhuwit sama lu pinter golek dhuwit wis ane bulan cewek rong to Piye? wis ane bulan cewek borong ganteng pinter golek dhuwit ayo gumen Dimo nggih apa nih? Dilembokne. Heeh. Nggih apa nih? Iya, yo kameramen iki. Lah, Iso ra iso iku digrup iki. Iso ra iso kok digrup. wah, iki. Dari sadiwa Wah, disegetok ngrup. iku wedhus nakula kuwi lho. Meow, ngono tok. Bismillahirrahmanirrahim. Rup. Bisa tukang genen kok. Jualan bisa dibayar 200. Iki wis iki bumbune. Pertumbuhan iki. Ya. Masuk ta? Abang berdanang iki. Jane sip. Kaya atiku, abang. Rup. Yo, kedeloken bulanan. Terus kabeh iki. Apa urane garing kok? Sing garing iki Pak Gadung kan lho, di PP. Tapi mau udan ya apa ya iso garing. Natal iso akhirnya. Bene bolane jan. Jan. Lah ngerti lho. Lah ra enak to iki dipasane iki bolo iki. Jentel iki. Wae. HP-ane wis iki. Hei, Siap. nyantol. Ini siap bola. Mau kowe krasa ora nek mau niki mau meruwi iki gara-gara apa? Ning ndi? Ngono. Pas ngurung wae. Gara-gara apa ya? Nenek. Nenek kok rambutnya putih. Iki to. Enek banyune Oh iya. kemretek. Asli mau. Winti gak mau langsung aja. Lho, menak nggawe krokakmu to. Aku dhewe yo ngono. Tenan bolo. Nemas wong. Iya pas No, nyulung. aku ora melu. Dicat malah. Ora sampe lu panjenengan kowe awakmu iki kudu turu to. Katane turu ora digugah lho. Aja no. Cenderung winti gak mau. Awakmu iki kudu standby nang ngono sok sekolah ngono iki. Esuk Tapi pas yo angker ya kene. Kono iki. wis to aja ngono kuwi. Nyapa? Ora pas yo tenan to. Wis to sesuai ngene. Loh, Iki to iki. Awan. loh. Iki curhat kok. Nyuruh Terus pikir kancane sing kali yo mrinding kancane. nyapa merinding iki? Lah awakmu perkara dijak kuwi. Mulane kuwi. Heeh. Aku gaji batinku kok. Aku yo ngono yo kan kayune kan gede to. Kayak angkler ngono. Aku ngotok ibu lho. Mulai ngono koyo kaya masak kuwi ana nyawang ngono. Aku mungkin perasaanku. Tiba rem aku tok. Kabeh berarti. Tapi dinggone wis suwi to. Wes suwi kuwi ket taun 87. Tapi wong sing duwe sik. Wong sing duwe nang Jakarta wi. Ket jaman ngono. Tapi sing duwe lemah kuwi wae mati.
Kuwi lho rumahku bola wi, etan kombong ku nengen iki bola. Walah. Picote akeh tenan bola. Tenan. Dewi to. Omah gedhi wi, omah gedhong. Kuwi. Ku biasane lah ya meniki to. Kuwi nek kaya wong adus tak kuwi asine walet. Lampun ya dempakne tak mun kok walet kok lampune dempakne ya. Walete wae ya. Wah, waket tenan wi. Nganti seprene nanti sing muda wi. Wah, Walet enak. Kok walet kok enak. Sing ndi to? Mulane lek sekolah iki tenanan. Walet enak barang. Walet iki susuwe kuwi. Lengane dicemplungne bola. Enggak jerantah, kok jare jerantah. Iki kena rantai kapson. Main wis buta ya. Kurang rapi. Ora no. Ora no iki tingkah. Iki dimole kok apa wis pas? Kok pesker. Pesker. Wah pasti file. Aku lek pesker. Berarti gua Nyak ae putih barang. iki kurang apa bumbune kok? Iki ndak enak sing kurang iki bumbune. Anu, Bon cabe kok bon cabe. jahe. Kencur. Lah. Miri barang nih kok. Iki tenan bola iki. Kuwi nuwak iki kok kok. Wah, enake. Wah, wis tenan. Bah, lawan bola. Picote sak mene iyane ya. Ra rugi yo pek dilu yo rene sak jam yo. Heeh. Nek bedeti sing suwi mau ya. Heeh. Asline. Tapi enggak tak sepilne mau bola. Mergane nggone rada wingit tok yo. Heeh. Nggone rada angker bola. Pinggir jalan. Iya. Bikin dalan nek jane bola. Tapi juga mau welu. Diglek mau ati genine. Iki mamel kuwi lho gara-gara lan mau ngarong lho. Lan bola mau ngarong. Warong. Tapi kok enggak menyala. Yo. Tapi kok menyawir. Nyawir. Boh, ini mama. Iya. Iyu. Dewe pera garing. Tumbara telas. Yo iki. Oh. Beh. Yo opo ki Mas Reng tenan kok cudile nanti pongonan. Oh. Wis. Dah kameramen udah mundur lah tenan to. Jumpa sik. Panas tenan kok bola. Iki kadung koyo ngono iki. Wes, ke opo niru bola pas. Lha mak nyos wi go delon. Ora percaya. Wah. Nyoh, digoreng kene. Ndak sik. Lara percaya. Delon wi go tenan. Gak aku. Masa nyos tenan. Lah. Lha go. Tenan. Ya bola. Wah. Iya bola. Ora kentrungne kono. Ah lega sik. Lon. Wah, bola. Kuwi lho ora ada banyu gau. Wah, domonge ekel. Yuh. Yo wis siap iki. Goreng sik kono. Lah. Siap. Goreng nek lemah dadi mateng bola. Lho domonge ekel sampean. Iya, lah ini sani. Wis sotile dilesek. Iki enggak tampangan iki. Goreng ra nek luweng bola. Wah. Nek lemah mateng iki. Iki yo. Iya. Lah sebentar lan bola. Dulu Iki. Wah. Kita miring ayo sing goreng. Lagi wis Wah, lah bubune bola. ning kurang lagi minyak wean. Minyak. Apa tuh? Oh ini nanti mau matang, mau asapkan. Langsung. Kita ben Iki ngondi. oh, kebenar tak panas. Dah kita nani. Ya, Yo. wis wayahe. Oh, pe. Lho Kita bola. tunggu rai wajah nih. Wis sedeng yo ora sedeng seselne.
Lah ceblok berarti rabimu suwi. Heeh. Oh berarti rabiku gelis. Suwi lho. Lah ceblok. Lah ceblok kabeh. No ajan. Berarti rabiku suwi. Oh. Ya ora apa-apa, makanya sukses. Amin. Iya. Iya, nanti ya kan. Payu pawan doyan. Bisa ngono ya. Bola-bola lah arep DM-o. Tenan itu lho bola aja tenan iki. Itu. Kira racak yo. Mungkin racak yo, mungkin rada ngurisi. Itu kira di cilik ra cilik dengan pas kabeh. Tuku nek dikira orang saya udah beli. Kami Iki didol nek didol ngono. Kok kuwi ora dhewe seplewi wis sak mene. Dadi nikah. iki 20 ngono enak. Wah, 20 ngono piye muncul lho. 30 ngono lho. Wah. Kok iki kene ya? Enak lho jane. Iya rata ujar. Ngumbar. Iki dijumpar iki. Apa iki? Walah. Ada ini sampai ibu pengapian. Oke. Kan bagian pengapian ya Mas ya. Sampai pengapian istimewa lah goreng lho nanti ora liwat dhuwur. Misor. Jalur misor bola. Kecapan. Ini supaya ngwe kecap iki ya. Dodol yo. Dodol apa? Dodol kecap. Ini gak kita turep loh. Dodol kecap ya. Wuih, ini tai. Rada ireng ora apa-apa. Nah. Nah. Jadi lupane iki. Perkapian yo dibenakno no gendenan. Oke. Dan iki Yudhistira teko iki. Jengkas pakan. Wes ready Pak tenane. Kurang lagi. Enggak ya? Kurang dikit. Ready. Ya ready pakan. Yo di Kurang. Iya ya. Dikit ya. Wah, tenan. Wes. Ini litai. Anu nggih pikiran nggih ati esuk lho. Ini dikit. Kae. Tak menimbangnya sapa ndak? Kok sampean rene Pak Lan yo engko apa iso? Nek Pak Kadi. Heeh. Kita. Wah, ini lho, Bro. Mari Pak Kadi. Iki jual-jual ngene iki. Ayo Pak Lan kok. Ayo. Wah, ini kita di sini. Ayo Pak Lan. Jangan lihat ya. Abah kuwi ra kenale lho ya anak bapak. Nice. Sip. Ning. Bismillahirrahmanirrahim. Rahim, karena benar. Amin. Kenapa, Pak? Enak pal. Oh, enak sumpah beneran. Nah. Wah, kan. Aja kan. Mantap. Aja nang mboten. Sementara ini enggak enak lah. Oke. Didol tenan dhewe kelarisan kok gitu. Lari tenan iki. Oh, enak pas ya. Rupane tok setara lek enak. Coba Lan. Itu Mas. Ico. Coba Mas. Mas. Nggih, Mas. Gue tak kamu sih ya belum. Jadi ini ya belum ya. Dan jadi dhisik ae boleh ya. Bisa saya yo bengi. Ke teh iki ndak turu engko paling iku ya. Bas, dapat ngaji ya belum. Bapak ngedit rong video. Sing kita ya ditonton ya boleh ya.
Pandawa 5 abadi ya kudu ditonton, oke? Nek Gitu Tak Channel ya kudu ditonton, pas betak keder-keder. Wes kabeh passwordnya ya boleh ya. Ya, Passwordnya Mas ya. Hmm. Tak keder-keder. masuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah.